kamu jiwa Kenapa saya stupid dengan tresno kalian kula kakak? Atiku ora kena diapusi. Oh, Senajan to dodoku. Tapi nek mondol karo niki kok kurang pantes, kurang ayu. Kurang ayu. Dhewe ora oleh. Mbak iki kan kersane kali Cak Yudo. karo aku, Nduk. Nah, mondol tak goleke wanita sing paling ayu dhewe sak lingkungan kene. Sapa kuwi? Sapa Mas? Artis saka ibu kota. Jeluk nang jeluk aku. Loh, iki khusus kanggo modal. Lah iya enak. Enak, sudah. Nyai mah. Senes. Artis saka ibu kota pemeran Andi. Pemeran Andi. Lalu ini dirawuhke to mriki pemeran Andi. Sapa Mas? Ayo sebenarnya sing pemeran Andi. Pemeran Andi deh. Sebenarnya Iki ta ya. Saya dapat dulu. Nah, gini. Lah, senes. Mas ngondal. Mondol mung pecah. Lah sapa ta? Mondol celuk mondol. Belum kenal toh Mas. Tapi ya sirahe kayak sadul pit. Tapi yo sirahe Iki bojomu ya. Menika nikah niku garwane Cak Yudo. Oh, Iki dadi bojoku. Iya, nah iki judule tangga gandeng gedhe. Kok rapi iki mah? Kudu gelem kok Iki yo iki gelem ora kaya kanca yo. Mak, gelem kok kowe ra iso mana? iso aku tenan ra iso mana. Kowe kan iso mana. Aku gentol. Yo gelem ra gelem yo nang iki kok aduh. Nah, aduh iki tangane karo gegemi. Lah kowe aduh tanganmu kaya ngono kok Kyai Mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba wong sliramu ayu, sliramu tak jak rekreasi ana pantai, awake dhewe renang wong loro, awakmu nganggo pakaian renang sing rupane abang, guri nek gambare reyok. Ayo awake dhewe renang wong loro ya iki. Ora usah. Aku pengen naik pantat. Pantatmu kuwi kaya kuwi pantai. Pantai. Awake dhewe iki ora usah ning pantai. Aku pengen. Ayo tak jak ning Bengawan Solo tak ndelok Modal Yai. Sakwise awake dhewe rekreasi ning pantai, awake dhewe kan capek, lelah dan letih. Awake dhewe istirahat ning hotel bintang 5. Pengen di hotel. hotel iki larang. Nang gubuk sawah ae lho. Ilir-ilir. Padahal ini ramodal ya sayang ya. Sayang, saat awake bar ke hotel awake kan lapar. Nanti kita masuk restoran, kamu ingin makan apa? Pengen makan seafood. Pengen makan seafood, aku pengen makan yapye. Karena makanan yapye adalah makanan kesukaanku. Aku lebih suka makan yapye. Iso ngomong ora iki. Cakep je. Cakep dosa. Ini ya yapye dosa. Nek mau suka ini kan yapye. Aku pengen cari yapye. Aku yapye ini senengku saya. Wah sugih goblok. Pengen yapye. Aku pengen yapye. Ayo iki lho mangan yapye. Rasa manjat ya. Kok tak ikat raimu. Raimu dhewe kok. Kalau bojone pengen kok Jangan saja, aku kan haus. Awakmu pengen ngombe jus apa? Aku jus melon. Ngono ku Mas. Kowe pengen dalem jus. Aku jus. Yo tak kena jus gebok kowe. murah. Situasi yo bojomu, ada kamu gede niki yo bojomu kayak bojo Cak Yudo. Akak ada lemak ada gua hitam. Itu itu. Podo ae. Kowe kok sampe nyabrang tak potol gasu. Sama sampe. Bocah raine kaya truk. Cepet. Ojo to Mas luput dasmu kek. Yo ora, ngono nabrak sing ngomong. Tak gawe rucite kale Konku. Agawe rucite marai Mas. Iso balik, wis ora iso. Yai